Niki sederek saking unit 6 nggih, nderek Dono Swanten nggih. Nderek nyumbang lagu perwakilan sinten niki? Perwakilan nggih. Sampean. Oke, paring asma Mas, kula kesupen marane pun dangu mboten medal niku. Mas Ragil. Nggih, kasuwun Mas Ragil saking unit 6 kasuwun minggah wonten swasana pepanggungan. Nderek ngregengaken swasana pangliburan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah. Wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Eling-eling sira manungsa, monggo eling lan sami waspada. Eling marang Gusti Allah lan waspada godhoning donya. Yen wis eling marang Gusti Allah, perintahipun monggo ditindakno, supados tebih saking siksa, siksa kubur lan siksa neraka. Nang iki kur ngono kuwi.